Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Bapak Ibu para pamirsa Radio Muslim ingkang mugi tansah pun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Sadèrèngipun monggo kula panjenengan sami tansah nderek muji lan syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala wit saking nikmat ingkang tansah kaparengaken dumateng kula panjenengan sami. Sholawat lan ugi salam ugi tansah kunjuk dumateng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, para keluarga, para sahabat lan sinten kemawon tiang-tiang ingkang tansah kersa ndereki sunnah-sunnahipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngantos sak mangke dinten kiamat. Wonten ing pepanggihan punika badhe kita kaji lan menika kajian ingkang enggal utawi bahasan ingkang enggal nggih menika badhe kita kaji tafsir juz amma. Kita kaji tafsir juz amma lan kita pendetaken saking selatanipun utawi kita ngrujuk dumateng selatanipun Syekh Muhammad ibn Shalih Al-Utsaimin. Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullahu taala wonten ing tafsir punika. Lan wonten ing pepanggihan ingkang sepisan menika kita wiwiti kanthi tafsir surah Al-Fatihah. Kita wiwiti kanthi tafsir surah Al-Fatihah. Nah, piyambake nyelat wonten ing mriki bismillahirrahmanirrahim suratul Fatihah. Surah Al-Fatihah. Sumiyat bidzalika li'annahu iftataha biha al-Qur'an al-Karim wa qad qila innaha awwalu suratin nazalat kamilatan. Surah Al-Fatihah kasebat kanthi Al-Fatihah kados mekaten awit Al-Fatihah menika iftataha dados mbika. Al-Fatihah menika mbika utawi dados pambuka saking Al-Qur'anul Karim. Wonten ingkang ngendikake innaha awwalu suratin nazalat kamilatan. Menika surat ingkang paling awal utawi paling paling pertama paling dhisik dhewe mandhap kanthi kamilatan, kanthi sampurna ateges sedaya sedaya ayatipun, kanthi sedaya ayatipun. Hadhihi as-suratu qala al-ulama'u innaha tashtamilu ala mujmali ma'anil Qur'an fi tauhid wal ahkami wal jazaa'i wa turuqi bani Adam wa ghairi dzalika. Surah Al-Fatihah punika Bapak Ibu para pamirsa Radio Muslim ingkang mugi tansah pun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Surah Al-Fatihah punika wonten ing mriku kandunganipun menika cakupanipun menika global saking makna-makna wonten ing Al-Qur'an. Dados kandunganipun wonten ing surah Al-Fatihah menika sedaya makna-makna wonten ing Al-Qur'an menika mlebet wonten ing surah Al-Fatihah menika. Arupi tauhid, hukum-hukum, lajeng al-jaza menika balesan saking Gusti Allah lan ugi nggih lampahipun umat menungso. Pramila surah Al-Fatihah menika kawastanan ugi Ummul Qur'an. Kawastanan ugi Ummul Qur'an. Wal marja'u lisyai'i yusamma umman. Lan marja' utawi papan kangge wangsul sedaya napa kemawon niku kasebat utawi ibu. Utawi ibu.
Nah, Bapak Ibu para pamirsa radio Muslim ingkang mugi tansah pun menawi Allah Subhanahu wa taala. Wa hadhihi suratu laha mumayyizatun tatamayyazu biha an ghairiha. Surah Al-Fatihah menika nggadahi kaistimewaan. Nggadahi kaistimewaan. Ingkang bentenaken kalian surat-surat sanesipun. Kalebet nggih kaistimewaanipun inggih menika napa annaha ruknun fis shalawati allati hiya afdalu arkanil Islam ba'da syahadataini. Al-Fatihah menika dados rukun wonten ing salat gangsal wekdal ingkang wajib punika. Lan menika rukun ingkang paling utami sak sampunipun syahadat. Salat menika kan rukun ingkang paling utami sak sampunipun syahadat. Nah, Al-Fatihah menika dados rukun wonten ing salat punika. Menika kaistimewaan saking surah Al-Fatihah ingkang boten dipun gadahi dening surah-surah sanesipun. Dados surah Al-Fatihah menika rukun wonten ing salat gangsal wekdal. Ingkang salat gangsal wekdal piyambak punika niku rukun ingkang paling utami sak sampunipun syahadat. Pramila kan menika dados tunggalipun kaistimewaan. Lan menika wonten ing rukun Islam. Salat menika kan rukun sing paling utami sak sampunipun syahadat. Syahadat lajeng salat. Pramila fala salata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab. Salat menika boten sah kangge sinten tiyang ingkang nek salat boten maos Al-Fatihah. Salatipun boten sah. Nah, kaistimewaan ingkang sanesipun nggih menika wa minha annaha ruqiyatun. Al-Fatihah menika ugi ruqiyah. Al-Fatihah menika ugi ruqiyah. Ingkang napa maknanipun idza quri'a biha 'alal maridi syufiya bi idznillah. Menawi Al-Fatihah menika dipun waosaken kagem tiyang ingkang nembe gerah, insyaallah menika saged mantun kanthi izinipun Allah Subhanahu wa taala. Kanthi izinipun Allah Subhanahu wa taala. Semanten ugi menika tentu kemawon gumantung kalian keimanan tiyang ingkang maos punika wau. Gumantung keimanan tiyang ingkang maosaken punika wau. Li'anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala lilladzi qara'a 'alal ladigh fabari'a. Awit Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam menika nate ngendikan dumateng tiyang ingkang maosaken Al-Fatihah menika dumateng tiyang ingkang dintup kewan ingkang wonten wisonipun. Lajeng tiyang menika lajeng mantun. Saged mantun kanthi izinipun Allah Subhanahu wa taala sak sampunipun dipun waosaken Al-Fatihah menika. Lajeng Kanjeng Nabi ngendika wa mayudrika annaha ruqiyatun. Sila ngerti lah nek kuwi iki ruqyah. Al-Fatihah kuwi ruqyah. Kanjeng Nabi ngendika Al-Fatihah kuwi ruqyah. Menika wonten ing hadis ingkang dipun riwayataken dening Imam Bukhari wonten ing Kitabul Ijarah. Nah, menika kaistimewaan ingkang wonten ing surah Al-Fatihah. Pramila menika surah ingkang ingkang nggadahi nggih kaistimewaan benten kalian surah-surah sanesipun. Nah, lajeng waqad ibtada'a ba'dun nasil yauma fi hadhihi surati bid'atan. Nah, menika ingkang kedah kita gatosaken ugi. Wonten sebagian saperangan saking tiyang wonten ing zaman sak menika ndamel bid'ah kanthi surah Al-Fatihah menika. Bid'ahipun kados pundi?
fasaru yakhtamuna biha ad-du'a. Tiang-tiang wau nutup donga kanthi Al-Fatihah. Nah, menika Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin ngendikake nek menika kalebet bid'ah. Nggih. Menika kalebet bid'ah. Ngendikanipun napa piyambakipun. Wa yabtadi'una biha wa yabtada'una ibtada'a yabtadi'u wa yabtadi'una biha al-khutaba wa yaqra'unaha 'inda ba'dil munasabati. Lajeng ugi nggih saderenge khutbah menika dipun wiwiti kanthi Al-Fatihah. Lan ugi dipun waos wonten ing mapinten-pinten napa acara. Nggih. Wonten ing mapinten-pinten acara ingkang nggih pokoke napa-napa niku nganggo Al-Fatihah. Nah, menika dipun ngendikake kalebet bid'ah utawi perkawis ingkang enggal ingkang boten wonten tuntunanipun. Wa hadza ghalatun. Menika klentu. Menika klentu. Nah, contonipun tajiduhu matsalan idza da'a qala liman haulahu. Kita pirsani nggih wonten tiyang ingkang cok kadang nalikanipun donga lajeng piyambake ngendikan dumateng tiyang-tiyang ingkang wonten samping-sampingipun menika piyambake maos Al-Fatihah. Nah, yakni iqra'u Al-Fatihah maknanipun wacanen kabeh Al-Fatihah. Nggih. Do maca kabeh Al-Fatihah. Nah menika klentu. Menika klentu. Awit para sahabat Kanjeng Nabi mboten ngajaraken kados mekaten, para sahabat mboten ngajaraken ugi kados mekaten, mboten nindakake kados mekaten, tabi'in ugi mboten wonten. Generasi-generasi nggih ingkang rumiyin nggih ingkang langkung mangertosi babagan agama mboten wonten ingkang nindakake ingkang kados mekaten. Lah kok kula panjenengan sami menika malahan gawe-gawe ukara sing anyar. Nah, menika kan mboten pas, klentu. Wa ba'dun nasi yabtadi'u biha fi khutabihi aw fi ahwalihi wa hadha aidan ghalatun li anna al-ibadati mabnaha 'ala at-tawqifi wal ittiba'. Lan wonten ugi saperangan tiyang nggih sebagian tiyang menika ingkang miwiti khutbah-khutbahipun kanthi Al-Fatihah utawi wonten ing acara-acaranipun nggih napa kemawon menika asring menika dipun wiwiti kanthi Al-Fatihah. Menika ugi klentu. Awit napa li annal ibadati mabnaha 'ala tauqif wal ittiba'. Ibadah menika dasaripun tauqif. Kedah wonten contonipun. Lan ugi ittiba' ndereki Kanjeng Nabi. Ibadah menika kan dasaripun menika. Dasaripun menika tauqif lan ugi ittiba. Terus wonten contonipun apa mboten? Lajeng Kanjeng Nabi ngajaraken apa mboten? Ketandereki Kanjeng Nabi. Awit menawi mboten menika Kanjeng Nabi ngendika man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun. Sing sapa wong nindakake amal ora ana contone saka aku, amalan sing ditindakake kuwi mau raddun ditolak dening Gusti Allah. Nah, Kanjeng Nabi sampun ngendikake kados mekaten. Lajeng Allah ugi ngendika kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Kandhakno Muhammad nek sira kabeh tresna marang Gusti Allah, do itibaa sira kabeh marang aku. Maknanipun Rasul. Nek kowe kabeh tresna marang Gusti Allah, do itibaa. Itibaa menika ndereki kalebet wonten ing tata cara ibadah. Nek boten menika fahuwa raddun dipun tolak dening Allah Subhanahu wa taala.
Dados ikhlas tok menika mboten cukup. Sing penting kan aku ikhlas, sing penting kan niati. Niat kemawon menika mboten cekap. Awit kedah wonten ittiba, kedah wonten nggih contonipun kedah ndereki Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nek boten menika bakalan dipun tolak dening Allah Subhanahu wa taala. Nah, Bapak Ibu para pamirsa radio Muslim ingkang mugi tansah pun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Nah, lajeng kita mlebet wonten ing tafsir Bismillahirrahmanirrahim. Kita mlebet wonten ing tafsir Bismillahirrahmanirrahim. Kanthi asmanipun Allah Subhanahu wa taala, zat ingkang Ar-Rahman lan ugi Ar-Rahim. Wonten ingkang nerjemahaken kanthi ingkang gadhahi welas lan ugi asih. Nah, Syekh Shalih Al-Utsaimin piyambake ngendikake nggih wonten ing tafsir menika jar wal majrur muta'alliqun bi mahdhufin. Jar lan ugi majrur wonten ing mriki bismillah. Wonten mriku wonten susunan jar lan ugi majrur. Menika kaitanipun kalian nggih fiil ingkang dipun ilangaken. Menika wonten ing tata basa Arab nggih. Wonten jar kalih majrur menika mesti wonten kaitanipun kalian fiil ingkang dipun ilangi. Wa hadzal makhdhufu yuqaddaru fi'lan mutaakhiran munasiban. Lan fi'il sing dilangi menika nggih menika takdiripun nggih susunanipun sing saktenane menika fi'il ingkang dipun akhiraken lan dipun cocokaken. Kaliyan napa ingkang badhe ditindakake menika? Pramila fa idza qulta bismillahi wa anta turidu an ta'kula tuqaddaru al-fi'lu bismillahi akulu. Pramila fa idza qulta bismillahi wa anta turidu an ta'kula, nek jenengan niku maos bismillah lan panjenengan menika badhe dahar, pramila nggih takdiripun nggih fi'ilipun menika aslinipun susunanipun kalimat nggih ambon jenengan mboten ngendikan namung ngendikan bismillah kemawon niku janjane kalimatipun bismillahi akulu. Nggih, bismillah kanthi asmanipun Allah kula ma'am. Nggih. Kanthi asmanipun Allah kula ma'am. Nggih. Nah menika takdiripun utawi susunan sing saktenane. Nggih. Pramila wonten ing mriki nggih qulna innahu yajibu ayyakuna muta'alliqan bi mahdhufin li'annal jara wal majrura ma'mulani wala budda likulli ma'mulin min amilin. Wonten ing mriki nggih pramila nggih jar lan majrur menika wau nggih wajib dipun kaitaken kalian sing dilangi menika wau. Sing dilangi napa wonten ing mriki kan wonten kalimate janjane nek jenengan ajeng dahar lajeng maos bismillah menika kan janjane kalimate bismillahi akulu. Menika mesti dikaitke kalian sing dilangke menika wau. Nggih. Awit jar lan majrur menika nggih kedah labu dalikul limakmulin jar lan majrur menika kan makmul. Nggih, lan makmul menika kedah wonten amilipun. Nah, lajeng nggih Bapak Ibu ingkang mugi tansah pun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Jar lan majrur wonten ing mriki niku dipun kaitaken kalian fiil ingkang dipun akhiraken. Napa faedahipun? Nggih. Nek jar lan majrur menika dipun kaitaken nggih kalian fiil ingkang dipun akhiraken. Nggih.
Faedah ingkang sepisan at-tabarruku bitakdimi ismillahi azza wa jalla. Tabarruk utawi pados berkah kanthi nyebut asmanipun Allah Subhanahu wa taala wonten ing awalipun. Faedah ingkang kalih inggih menika al-hasru inggih menika dipun batesi. Maknanipun nggih li anna ta'khiral amili yufidu al-hasra ka'annaka taqulu la akulu bismi ahadin mutabarikan bihi wa musta'inan bihi illa bismillahi azza wa jalla. Maknanipun batesan nggih. Awit nggih amil ingkang dipun akhiraken menika faedahipun dipun batesi. Pramila nggih nek kula panjenengan sami maos nggih bismillah lan menika nalikanipun badhe dahar nggih. Kula panjenengan sami maos bismillah nalikanipun badhe dahar, ambok namung sing diucap menika bismillah niku kaya-kaya kula panjenengan sami anggenipun maos menika anggenipun nggadahi krentek menika la akulu bismi ahadin mutabarikan bihi wa musta'inan bihi illa bismillahi azza wa jalla. Kula mboten dahar kanthi niatan kula pados berkah, kula nyuwun pitulungan kejabi kanthi asmanipun Allah Subhanahu wa taala. Dados dipun batesi. Mboten wonten liya kejabi kanthi asmanipun Allah Subhanahu wa taala. Lajeng menika nggih napa wa qaddarnahu fi'lan li annal asla fil amali al af'alu wa hadhihi ya'rifuha ahlun nahwi wa li hadza la ta'malu al asma'u illa bisyurut. Nah wonten ing mriki nggih ugi dipun kaitaken kalian fi'il. Takdiripun menika dipun kaitaken kalian fi'il. Awit nggih hukum asalipun wonten ing tumindak menika kan fi'il. Menika kan fi'il. Sedaya tumindak menika kan janjana af'al menika, fi'il. Menika dipun mangertosi hadza ya'rifuha ahlun nahwi, sedaya ahli nahwu menika mangertosi. Pramila nggih isim menika mboten wonten fungsinipun kejabi wonten syaratipun. Lajeng nggih wa qaddarnahu munasiban li annahu adallu 'alal maqsud. Menika napa fi'il sak sampunipun menika dipun pasaken dipun cocoki nggih kalian jenis tumindak sing badhe ditindakke. Nggih, dados nalikanipun maos basmalah niku asline kalimat sing sak tenane fi'ile wonten ing wingkingipun menika dicocoke kalian jenis tumindak sing ajeng ditindakke. Nek misale bismillah ajeng dahar nggih berarti bismillahi akul. Menawi bismillah nggih ajeng tindak nggih bismillah adhab nggih. Nggih. Utawi bismillah kok ajeng munjuk nggih bismillah asyrab. Nggih. Menika kan dipun cocokaken kalian tumindak sing ajeng ditindakke. Awit menika langkung pas. Nggih. Lan Kanjeng Nabi nate ngendika nggih wonten ing napa? Wonten ing sunggalipun hadis ingkang nandhakaken nggih larasipun kaedah punika Kanjeng Nabi ngendika mangkana lam yadbah falyadbah bismillah. Sing sapa wong irung nyembelih mula supayane dheweke nyembelih kanthi asmane Gusti Allah. Au qala ala bismillah utawi kanthi nyebut asmane Allah Subhanahu wa taala. Nah, pramila Kanjeng Nabi wonten ing mriki kan ngususaken nggih wontenipun fi'il utawi tumindak menika kan dipun pasaken nggih
nalikanipun piyambake maos bismillah nek ajeng nyembelih menika ateges mboten kok kudu ngomong bismillahi adzbah, mboten perlu ananging cukup falyadzbah bismillah. Nggih, nyembelih kanthi asmane Gusti Allah nggih cukup nyembelih kanthi maos bismillah, mboten perlu dibajutke adzbah. Nggih. Nah, menika otomatis ngados mekaten. Nggih. Nah, pramila wau kita mangertosi faedahipun nalikanipun nggih kula panjenengan sami maos bismillah nggih badhe dahar menika maknanipun tabarruk. Kula panjenengan sami menika pados berkah dumateng Allah Subhanahu wa taala kanthi nyebut asmanipun Allah. Ajeng nambut damel maos bismillah nggih. Pramila menika ateges ugi tabarruk. Kula panjenengan sami menika pados berkah. Nggih. Kula panjenengan sami menika pados berkah kanthi nyebut asmanipun Allah taala. Badhe napa kemawon bismillah nggih. Badhe tumindak napa kemawon menika bismillah ateges menika pados berkahipun Allah Subhanahu wa taala. Lan faedah sanesipun menika mbatesi maknanipun boten wonten sanesipun ingkang dipun suwuni berkah, ingkang dipun suwuni pitulungan kejabi Allah Subhanahu wa taala. Boten wonten sanesipun ingkang dipun suwuni berkah, boten wonten sanesipun ingkang dipun suwuni pitulungan kejabi Allah Subhanahu wa taala. Nah menika faedahipun nek kula panjenengan sami menika maos basmalah menawi badhe tumindak napa kemawon. Ampun dipun ampun dipun lalekke maos basmalah menika. Menawi badhe dahar, menawi badhe munjuk, menawi badhe nyambut damel, menawi badhe napa kemawon. Pramila wonten sunggalipun hadis dipun ngendikake kullu amrin dzibalin la yubda bi bismillah fa huwa abtar. Sakabehe perkara kang penting ora diwiwiti kanthi basmalah mula perkara kuwi mau abtar, pedhot. Perkara kuwi mau bakalan pedhot. Pedhot nggih pedhot saking berkahipun saged maknanipun nggih menawi kita kaitaken kalian bahasan menika pedhot saking berkahipun saged ugi pedhot saking pitulunganipun Allah Subhanahu wa taala. Pramila penting kula panjenengan sami nalikanipun badhe napa kemawon menika monggo kita wiwiti kanthi bismillah. Kanthi napa niatan tabarruk pados berkah lan ugi pados pitulunganipun Allah Subhanahu wa taala lan hanamung dumateng Allah Subhanahu wa taala. Lajeng Bapak Ibu para pamirsa radio Muslim ingkang mugi tansah pun melayakan Allah Subhanahu wa taala. Lajeng Allah nggih bismi lajeng wonten kelajenganipun menika kan bismi lajeng wonten kalimat Allah nggih. Allah menika ismullahi Rabbul alamin. Ismullahi Rabbil alamin la yusamma bihi ghairahu. Terus Allah menika kan asmanipun Allah Rabbul alamin. Ingkang boten wonten ingkang dipun paringi asma kanthi asma menika kejabi namung Allah Subhanahu wa taala. Wa huwa aslul asma lan menika asal asmanipun Allah Subhanahu wa taala. Niku nggih Allah menika. Walihada ta'til asma'u tabi'atan lahu. Pramila nggih sedaya asma-asmanipun Allah sanesipun menika ndereki asma ingkang punika. Ar-Rahman menika maknanipun dzul rahmatil wasi'ati ingkang gadhahi rahmat ingkang wiyar. Ingkang gadhahi rahmat ingkang wiyar. Walihada jaa'a ala wazni fa'lan. Pramila wazanipun menika fa'lan ingkang yadullu ala sa'ah ingkang nandhakaken wiyar. Ar-Rahim menika maknanipun al-musilu lirahmati man syaa min ibadihi ingkang nyampeaken
ingkang nekake rahmat dumateng sinten kemawon saking hamba-hambanipun ingkang dipun kersake. Terus ingkang nekake rahmat dumateng sinten kemawon saking hamba-hambanipun ingkang dipun kersake. Menika Ar-Rahim. Ingkang Rahman menika wau dzurrahmah al-wasi' ingkang gadhahi rahmat ingkang wiyar. Pramila Ar-Rahim menika wazanipun fa'il. Wazanipun fa'il ingkang adalu ala wuqu'il fi'li, ingkang nandhakaken kedadosan saking fi'il. Nandhakaken kedadosan fi'il, kedadosan tumindak. Fahuna rahmatun hiya sifatuhu wa rahmatun hiya fi'luhu. Pramila wonten ing mriki rahmat sifatipun lan menika dalilipun Ar-Rahman lan ugi rahmat tumindakipun. Ingkang maknanipun rahmat tumindakipun menika isalur rahmati ilal marhum. Ingkang nekake, ingkang maringke rahmat dumateng tiyang sing dirahmati. Niku Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Menika dalla 'alaiha Ar-Rahim. Nggih, dalilipun Ar-Rahim menika. War-Rahmanir Rahim ismani min asma'illahi yadullani ala dzati wa ala sifati rahmah. Lamila Ar-Rahman Ar-Rahmin, Ar-Rahman Ar-Rahim menika kalih asmanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang nandhakaken zat lan ugi nandhakaken sifat rahmah. Wa alal athari lan ugi nandhakaken pengaruhipun. Ai maknanipun pengaruh menika al-hikamil ladzi taqtadihi hadhihi sifah. Hikmah-hikmah ingkang menika dados napa akibat utawi konsekuensi saking sifat-sifat punika. Wa rahmatu allati athbataha Allahu li nafsihi rahmatun haqiqiyyatun dalla 'alaiha sam'u wal aqlu. Lan rahmat ingkang Allah Subhanahu wa taala tetepaken kangge piyambake menika rahmat hakiki. Menika rahmat hakiki. Dalilipun menika as-sam'u wal aqlu. Dalilipun menika as-sam'u wal aqlu. As-sam'u menika maknanipun nggih amma as-sam'u fa huwa ma jaa fil kitab. Dalil as-sam'u menika kados dene wonten ing Al-Qur'an. Lan ugi wonten ing sunnah. Min isbati rahmatillah wontenipun penetepan sifat rahmat kagem Allah Subhanahu wa taala. Wa huwa katsirun jiddan lan menika kathah sanget. Wa amal aqlu fa kullu ma hasala min ni'matin awin dafa'a min nikmatin fa huwa min athari rahmatillah. Lan dalil akal nggih, dalil akal pramila sedaya napa ingkang dipun raosaken menungso arupi nikmat lan ugi sedaya nggih ingkang dipun raosaken menungso arupi nikmah ingkang dipun singkiraken utawi bahaya utawi napa musibah ingkang dipun singkiraken dening Allah Subhanahu wa taala menika asar rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Saking asar rahmatipun Allah Subhanahu wa taala menika ateges ugi rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Wontenipun tiyang ngraosaken nikmat, wontenipun tiyang dipun tebihaken saking nikmah utawi musibah utawi bebendu. Menika rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Pramila dalilipun kan Al-Qur'an lan ugi as-sam'u wal aqlu. As-sam'u wal aqlu. As-sam'u menika saking Al-Qur'an, al-aqlu menika nggih akalipun menungso. Menika saged mangertosi. Menawi sedaya nikmat ingkang dipun raosaken lan ugi sedaya musibah ingkang dipun singkiraken saking piyambake menika min athari rahmatillah. Menika athar nggih akibat saking rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Pramila Allah menika nggadahi sifat rahmah.
hadza wa qad ankara qaumun wasfallahi ta'ala birahmatil haqiqiyati. Nah menika nggih wonten sunggalipun kaum ingkang ngingkari rahmat ingkang hakiki kagem Allah Subhanahu wa taala. Sifat rahmat ingkang hakiki menika mboten percaya. Gusti Allah menika mboten duweni sifat rahmat ingkang hakiki. Wa harafuha ilal in'am wa iradatil in'am, lan menika tiang wau kaum wau ingkang ngingkari sifat rahmat hakiki kagem Gusti Allah menika lajeng ngrubah sifat menika dipun maknai kanthi napa in'am. Sifat rahmat menika nggih maknanipun in'am nggih pun anggenipun Allah maringi nikmat. Lajeng iradatul in'am anggenipun Gusti Allah nggadahi kersa maringi nikmat. Nah, menika rahmat niku maknane niku. Nah, za'man minhum annal aqla yuhilu wasfallahi bidzalika. Dalilipun menika akal menika kok ketingalipun yuhilu wasfallahi bidzalika. Tangeh lamun nek akal menika kok lajeng nggadahi pemanggih nek Gusti Allah menika nggadahi sifat niki. Kok miturut akal kok ketoke kok niki mboten pas. Nah niku dalile. Nek Gusti Allah nggadahi sifat rahmat niku kok miturut akal kok ketoke ora pas. Nah menika dalilipun. Qalu pramila tiyang liya sami ngomong li anna rahmata in itafun wa layyinun wa khudu'un wa riqqatun. Merga rahmat menika nggih napa padha karo tiyang menika nggadahi sifat nggih initaf. Initaf menika maknanipun condong. Ladeng layin menika nggih lemah nggih. Gusti Allah kok nggadahi rahmat berarti Gusti Allah menika nggadahi kecondongan, nggadahi kelemahan, nggadahi ketundukan, lan ugi riqah dados lunak. Nek Gusti Allah kados mekaten kok niku ketoke mustahil. Nah menika dalilipun niku. Awit Gusti Allah menika maha kuwasa. Maha kuwasa kok lajeng nggadahi sifat rahmah nggih ingkang rahmah menika nggih berarti maknane menika ugi lain, lemah. Nggih. Nek maha kuwasa niku kan kedahipun mboten lemah. Nggih. Nek maha kuwasa niku kedahipun mboten tunduk. Nggih. Wa hadza la yaliqu billahi azza wa jalla. Tiang-tiang wau nganggep sifat niki mboten pantes kangge Gusti Allah. Ya. Waradu 'alaiha min wajhain. Nah, bantahan saking pemanggih ingkang kados mekaten menika wonten kalih. Nggih. Wonten kalih. Nggih. Nah, napa menika nggih man ayakuna fil rahmati khudu'un wan kisarun wariqatun li annana najidu minal muluki al aqwiya rahmatun duna ayakuna minhum khudu' wariqah wan kisar. Sing jenenge nggih zat nggih utawi tiyang kemawon nggih ingkang gadahi sifat rahmah, ingkang gadahi sifat khudu, ingkang gadahi sifat tiyang ingkang gadahi sifat rahmah niku nggih mboten mesti dhewekne niku khudu. Nggih, mesti tunduk. Nggih, mesti lemah, nggih. Mboten. Nek tiyang gadahi sifat rahmah niku mboten mesti kados mekaten. Napa dalilipun? Dalilipun nggih menungso kemawon, nggih dalilipun menungso kemawon li annana najidu minal mulukil aqwiya. Kita nate mirsani sing jenenge raja-raja sing kuat banget menika. Menika ugi nggadahi rahmah duna ayakuna minhum khudu. Nggadahi rahmat tanpa dhewekne menika tunduk.
dumateng tiyang sing dirahmati. Lan ugi nggih napa piyambake nggadahi sifat rahmah tanpa perlu nggih dhewekne menika riqah nggih. Lunak nggih. Ananging tetep nggadahi sifat rahmah. Kados rahmah menika mboten mesti kok lajeng nggih tiyang menika dadi lembek niku mboten. Nggih. Oh nek duweni rahmat berarti lembek. Ya. Mboten kados mekaten. Awit raja-raja sing kuat-kuat menika kita pirsani wonten ing sejarah niku nggih wonten ingkang nggadahi sifat rahmah ananging mboten lajeng dhewekne dadi lembek. Nah, alasane tiyang wau nggih, alasane tiyang utawi kaum sing mboten netepaken kangge Gusti Allah sifat rahmah menika kan alasanipun lho nek duweni sifat rahmah menika kan ateges lembek. Nah, mboten mesti kados mekaten. Nggih. Mboten kados mekaten. Lajeng al-wajhu tsani annahu law kana hadza min lawazimir rahmati wa muqtadayatiha fa inna ma hiya rahmatul makhluqi. Lajeng kanggo kali nek nggih pun kita ngalah misalipun nggih. Lau kana hadza min lawazimir rahmah. Nek misali sifat rahmat menika can nggadahi konsekuensi utawi nggadahi akibat, oh berarti dekne nggih lembek. Nggih. Pun nggih kita anggap kados mekaten. Ya wis mboten napa-napa nggih. Jenengan nganggep kados mekaten nggih mboten napa-napa. Nggih. Ah menika kan fa inna ma hiya rahmatul makhluk. Niki kan rahmatipun makhluk. Nek sing jenenge rahmat niku lajeng ndadekaken lembek. Nggih. Menika kan rahmatipun makhluk. Amma rahmatul khaliqi subhanahu wa ta'ala fahiya taliqu bi 'azamatihi wa jalalihi wa sultanihi wa la taqtadi naqsan bi wajhin minal wujuh. Wondene rahmatipun khaliq, rahmatipun Allah subhanahu wa ta'ala menika benten mboten kados rahmatipun makhluk. Fahiya taliqu bi 'azamatihi menika pantes cocok kalian keagunganipun Allah subhanahu wa ta'ala, kekuasaanipun Allah subhanahu wa ta'ala. Boten lajeng ateges duweni rahmat menika lajeng ateges dekne lajeng dadi lembek. Gusti Allah lajeng gadahi sifat lain. Nah, menika boten. Benten antaranipun rahmatipun makhluk kalian rahmatipun khalik. Ampun dipadake. Oh, nek Gusti Allah menika disifati rahmat, berarti Gusti Allah menika nggadahi sifat lain. Ah, mboten kados mekaten. Nek kita anggap misalipun sing makhluk sing nggadahi sifat rahmah menika berarti dekne nggih nggadahi sifat lain nggih. Menika kita aturaken niki rahmatipun makhluk. Wondene rahmatipun khalik niku benten. Kanthi rahmatipun Allah Subhanahu wa taala tetap nggadahi kuwasa. Allah Subhanahu wa taala menika tetap nggadahi kuwasa dumateng makhluk-makhlukipun. Nah, lajeng tsumma naqul innal aqla yadullu ala thubuti rahmatil haqiqiyyati lillahi azza wa jalla fa inna ma nushahiduhu fil makhluqati minar rahmati bainaha yadullu ala rahmatillahi azza wa jalla. Lajeng kita aturaken nggih sak temene akal menika ugi nandhakaken nggih menawi Allah Subhanahu wa taala lan ugi netepaken menawi Allah Subhanahu wa taala menika can nggadahi sifat rahmat ingkang hakiki. Pramila napa ingkang kita pirsani wonten ing makhluk-makhlukipun Allah Subhanahu wa taala menika wonten sifat rahmah. Nggih. Sesami makhlukipun Allah Subhanahu wa taala menika nggadahi sifat rahmah. Menika ugi nandhakaken rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Nek wonten hamba-hambanipun menika nggadahi sifat rahmah lan menika wonten. Kan menungso kan nggadahi rahmah. Nggadahi welas, nggadahi asih.
Menika ugi nandhakaken rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Li'anna rahmata kamalun wallahu ahaqqu bil kamal. Awit rahmat menika sampurna. Setunggalipun kesempurnaan. Lan Allah menika langkung nggadahi hak sampurna. Thumma innama nusyahiduhu minar rahmatillati yakhtassullahu biha ka inzalil matari wa izalatil jadab wa ma asbaha dzalika yadullu ala rahmatillah. Lajeng napa ingkang pirsani napa ingkang kita pirsani saking rahmatipun ingkang menika khusus kagem Allah Subhanahu wa taala. Menika ugi nandhakaken kados mekaten. Ingkang kita pirsani nggih rahmat ingkang menika khusus nggih kagem Allah Subhanahu wa taala niku kada nandhakaken nek Gusti Allah menika gadhe rahmat. Contonipun apa rahmatipun Allah taala? Inzalul matar. Wontenipun Allah menika lajeng nuwuhaken nurunaken jawah. Allah nurunaken jawah. Menika kan rahmatipun Allah taala. Pramila nggih Allah gadhe rahmat. Wong Allah menika ngandhapaken rahmat. Lajeng ugi anggenipun Gusti Allah menika ngilangi paceklik. Menika ya dulu ala rahmatillah. Menika nandhakaken rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Wal ajab ananging aneh. Ananging aneh menika. Anna munkiri wasfillahi birahmatil haqiqiyyati bihujjatin annal aqla la yadullu 'alaiha au annahu yuhiluha qad asbatu lillahi iradatan haqiqiyatan bihujjatin aqliyatin akhwa minal hujjatil aqliyati ala rahmatillah. Aneh tiang-tiang ingkang ngingkari sifat rahmat kagem Allah Subhanahu wa taala, rahmat hakiki kagem Allah Subhanahu wa taala kanthi hujah, kanthi dalil menawi akal menika ketok mboten saged nampi. Sing jenenge rahmat menika kan menika mesti lembek. Nek ndiadahi sifat rahmat berarti lembek. Nah, menika kan hujahipun kados mekaten. Nah, tiang-tiang ingkang ngingkari sifat rahmat Allah Subhanahu wa taala, sifat rahmat ingkang hakiki kagem Allah Subhanahu wa taala menika kasunyatanipun ugi netepaken sifat iradah hakikiyah kagem Allah Subhanahu wa taala kanthi hujah, kanthi dalil ingkang langkung lemah, ingkang langkung tipis tinimbang dalil wontenipun tinimbang dalil ingkang nggih asbatu lillahi iradatan hakikiyatan bihujjatin aqliyatin akhwa minal hujjatil aqliyati ala rahmatillah. Ingkang langkung tipis, ingkang langkung lemah tinimbang hujjah aqliyah wontenipun sifat rahmat kagem Allah Subhanahu wa taala. Lucu, dalilipun menika langkung lemah. Dalilipun langkung lemah. Nah, tiang-tiang wau kan nggih sami ngomong menawi inna takhsisa ba'dil makhluqati bima tatamayyazu bihi yadullu aqlan 'alal iradati. Sak temene pengkhususan sebagian makhluk ciptaanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang gadhahi kaistimewaan nggih. Ya dulu aklan ala iradati wala syakka anna hadha sahihun lakinnahu binisbati lidalalati atharul rahmati lakinnahu binisbati lidalalati atharil rahmati alaiha akhfa bikathirin li'annahu la yatafattanu lahu illa ahlun nabahati wa amma atharul rahmati faya'rifuha hatal awam fa innaka law sa'alta amiyan sabaha lailatil matari bima mutilna laqala bi fadlillahi wa rahmatihi. Nah, tiang-tiang wau nggih ingkang gadhahi
pemanggih nek napa Allah Subhanahu wa taala menika mboten mungkin gadhahi sifat rahmat ingkang hakiki. Nggih. Menika gadhahi dalil nggih. Menika ugi ternyata nggih kasunyatanipun menika ugi gadhahi pemanggih nek Gusti Allah menika ugi gadhahi iradah hakikiyah. Lan hujahipun menika hujah akliyah padha. Hujahipun menika hujah akliyah. Lan hujah menika langkung lemah tinimbang hujah akliyah ingkang nandhakaken nek Gusti Allah menika nggadhahi sifat rahmat ingkang hakiki. Menika kan dadi lucu. Nggih. Dekne ra percaya sifat rahmat ingkang hakiki kagem Gusti Allah dasaripun hujah akliyah ananging netepaken nggih nek Gusti Allah menika napa nggadhahi iradah hakikiyah kanthi hujah akliyah ugi. Nah menika kan lucu. Lan menika hujahipun menika langkung lemah tinimbang hujah akliyah ingkang saged dipun ginakaken kagem netepaken nek Gusti Allah menika nggadhahi sifat rahmat ingkang hakiki. Nah, pramila tiang-tiang wau sami nggih ngucap menawi takhsisu ba'dil makhluqati bima tatamayyazu bihi yadulu aklan alal iradati. Nggih, wontenipun tiang dipun khususaken nggih makhluk-makhluk menika dipun khususaken nggih sebagian makhluk nyen pangapunten nggih. Pengkhususan sebagian makhluk menika nggadahi keistimewaan menika nandhakaken nggih miturut nggih akal nggih dalil akal nggih hujah akliyah menika nandhakaken wontenipun iradah kagem Allah Subhanahu wa taala. Awit Allah ndadosaken sebagian tiyang menika nggadahi kekhususan. Menika nandhakaken iradahipun Allah Subhanahu wa taala. Niki leres nggih. Ananging nggih binisbati lidalalati athali rahmati 'alaiha akhwa bikatsir. Menika menawi dipun bandingaken kalian dalil nggih napa wontenipun rahmat hakikiyah kagem Allah Subhanahu wa taala menika dalil menika hujah menika langkung napa langkung lemah. Awit kalimat kados mekaten menika niki mboten dipun fahami kejabi tiang-tiang ingkang pinter, tiang-tiang ingkang can ahlun nabahah nggih. Tiang-tiang ingkang gatosaken perkawis menika niku mboten dong. Ananging menawi nggih wontenipun rahmat hakikiyah lan menika dalilipun akal niku saged dipun mangertosi hatta al awam ngantos tiyang awam nggih kemawon menika ugi mangertosi dalilipun apa nggih fa innaka law sa'alta amiyan sabaha lailatil matar nggih nek jenengan tangklet dumateng tiyang ingkang awam kemawon sing bodho kemawon babagan agama nggih nalikanipun wonten jawah ingkang mandhap nggih lajeng kita tangkleti piyambake bima mutilna nggih piyambake mesti jawab bi fadlillahi wa rahmatihi nek jenengan tangkleti tiyang awam kemawon nggih ngengeni jawah ingkang mandhap nggih lajeng dipun tangleti sinten sing sampun nurunaken jawah piyambake mesti nggih jawab menika bi fadlillahi wa rahmati. Jawah menika mandhap kanthi kautamin saking Allah Subhanahu wa taala lan ugi rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Nah menika tiyang ingkang awam sekalipun nggih. Menika mangertosi perkawis menika. Ananging menawi nggih hujah akliyah nggih ngengeni napa ngengeni wontenipun nggih iradah kagem Allah Subhanahu wa taala nggih menika namung tiang-tiang ingkang ngatosaken perkawis menika ingkang mangertosi. Sanesipun mboten mangertosi. Nggih. Ananging nek sifat rahmat kagem Allah Subhanahu wa taala kanthi hujah akliyah mbok tiyang awam kemawon mangertosi. Nggih. Awake dhewe diparingi udan menika karo sapa? Kalih Gusti Allah.
Mergo napa? Mergo kautamen saking Allah Subhanahu wa taala, mergo rahmati Allah Subhanahu wa taala. Awake dhewe entuk udan iki mergo napa? Mergo rahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah, sedaya tiyang mangertosi, ngantos tiyang awam ki mawon. Nah, menika nandhakaken nek Allah menika nggadahi sifat rahmah. Insyaallah mekaten nggih. Napa ingkang saged kita aturaken wonten ing pepanggihan punika insyaallah kita lajengaken kanthi kita kaji sak mangke ayat-ayat sanesipun nggih. Lan menika tasih wonten ing tafsir bismillah, nembe bismillah. Insyaallah mangke kita lajengaken sekedhik mboko sekedhik kita kaji napa kitab punika. Mekaten wonten kelentunipun atur kita nyuwun pangapunten sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.